Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken kita sedaya saking kelompok sekawan Bromo Basa Jawa. Kula asmane Bella Hoyrunisa nomor absen 7. Kula asmane Indrawan nomor absen 12. Kula asmane Nagini nomor absen 20. Kula asmane Santo Triana nomor absen 36. Kula ada dari nomor absen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Anak iku bocah kang bisa diomong bejo sanget. Duweni keluarga sing utuh, luwih-luwih wong tuane kacukupan. Awet cilik, kabeh kapingin ora tau kebantah. Dadine pas anak gede, dadi bocah sing bandel lan gawene nglawan. Ing sawijining dina, Ibu kita. Apa tak punya dua? Jauh ibu. Nyanyi. Ya Allah, sampai ini ke apa es kurang ki? Kira sakit. Kula taruh mau terus. Apa tak sampai ini kurang itu es kurang ki? Wis ada. Lagi corona mesti kok ngajak deh. Wis dang kula. Ya banget. Alah lali durung bayar DP. Telepon Mbak Sri wes. Halo Bu. Halo Mbak Sri. Engkau ngomong ke anak ya, kon bayar BP. Ini duitnya tinggi. Alah, duitnya neng dhuwur meja. Nggih, Bu. Nggih. Yo nggih pun, Mbak. Waalaikumsalam. Duk, mau siete wis mbok gawe bayar BP napa dereng? Durung tak tuku pentol. Loh, lah pikir kok masukmu wong duit gawe tuku wifi kok iso digawe tuku pentol. Ya ben tau ngetok nesu. Napa to iki? Ya lho Pak, anakmu ikon tuku wifi kok ndak malah gawe tuku pentol. Ya ora nduk. Ya ben ta. Ya ben to piye? Kok malah ngono to kowe, Nduk? Apa to ngetok nesu wae. Ngono ae nesu, duwe anak ngene men kok bandar duit Apa to? Apa dia kowe? Awakmu duwe wong gak aja koyo ngono to, Nduk. Yo ben to. Yo ben. Wis sakjane enak. Rangsake pakne makne golek duit. Miki rak bersyukur wae ngerti apa ora? Apa to? Iki to ora ana kok sanjose solo wani karo wong tuane. Sabar mawon nggih Pak, nami larekno nggih ngoten niku. Kali ini malah koyo udah Sabar nggih Pak. Yo ngono kuwi Pak, nak terlalu manjak ke anake. Dadi ya Bu tetep padha wae nek ora dikeki malah menggo. Anakmu kuwi wis gede, Pak. Aja terlalu dimanjakke. Dadi mosok yo rata kei. Nah, yo tetep padha wae saya menggo. Ya ngono rada galak sithik to, Pak. Ya wis anu. Duk ae lu ngimangi. Mbak Sri nyamu sithik-sithik. Aku sibuk, Pak. Sibuk ae kok. Sibuk ya sibuk ngerti gak? Kowe lho, dikongkon pake ngono ae sambat. Ya ben to, kene sibuk kok Wong yo gaweane ndelok TV, ndelok HP, mangan turu, dikongkon ngono ae sambat terus. Terus karepmu meh piye? Kan saya Mbak Sito. Yo nesu wae. Yo saiki wani karo Pak Ibuke. Kan saya Mbak Sito yo. Ya wis ndang ngono. Anakmu kuwi, Pak. Yo suwi men yo arek kae yo. Yo, telepon. Yo, sik. Dah, masuk iki. Halo. Halo, yo. Nang tepat tandani. Yo jariku nak gak maem ke entuk dolan. Akhirnya ngomong nang tepat. Setibane ing warung, dheweke kabeh
uga sampun mesen wedang. Cak, buatmu video terus minimal 15 menit. Oh, alah hemat aku. Ya iya, aku ngono nih. Lah aku bikin. Monggo. Oke. Patang porsi nggih. Sok. Sok sendiri nggih. Mir ayo mulai ya. Ayo aku numpak motor. Lah kowe. Mentani bapak jemput. Alah kaya aku mbak lami di Ih, ngawur. Kami iki tanggoku. Kami dia apa yuk? mobil sport. Oh, lamut sini. Yo kuwi lah. Oh ya wes saya mulai. Dia ngancani aku sih. Bisa ya. Iya, waktu aku dulu pasti minta cedera, tapi berarti ya Pak, saya teleponan. Nah, kena ini, nggak kena ini dalam, paling jadi dalam, dari saya nggak ada. Oh yo, lupa kalau ditonton. Terus do, pengen gunduan kae lho. Ono kae. Jadi terus ditonton. Aduh, lho piye rasa ditumpak iyo. Coba bapakmu sekarang tak tak mulai sih ya. Gua Pak. Bapake Putri perjuangane koyo ngono. Nggih putrek, mesane juga ya. Aku gaweane ngentak-ngentaki wong tuaku. Lah berarti aku salah, aku dosa banget karo bapak ibuku. Aku kudu njaluk ngapura, tapi lu bapak ibuku ngayalne kadang ngeneni, kadang ngentak-ngentak, kadang wong lagi santai dikongkoni terus. Tapi aku salah sih ngentak-ngentaki wong tuaku, piye ya? Tapi aku yo njaluk ngapura gengsi, tapi lah gak apa-apa. Nah kan aku wong enom kudune sing njaluk ngapura, wong enom ora wong tuwek. Pokoke aku kudu njaluk ngapura mbek wong tuaku, salah mbek wong tuaku. Ban motor bapake Putri wis ditambalke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini bapak di. Pak kuliah anakmu ki lho. Ono apa, Do? Pak, kula nyuwun pangapunten, kula sadar sarpan iki kula menggagal masa ibu kan bapak. Ayo, Do. Pak, Dan apa mulai kok wis becek men nih. Ya wis ben, Bu. Saya lagi minta maaf. wong anake lagi santai dikurupi. Ya besoknya aku dulangi nih yo. Dadi anak iku kudu berbakti lan ngehargai wong tuwa, ora oleh bantah utawa bentak. Uga wong tuwa aja asring manjakke anake.